Ngopo le ngablo ngono kuwi manyun. Uruguay kalah, Brasil kalah, Mak. Lho kok iso kalah kabeh? Iya. Bal-balan piye kuwi jenenge negara Brasil kan artinya sukses kok kalah. Warang, kuwi berhasil, Mak. Itu tetep wae Uruguay mbek Brasil mulai kampung. Sik to. Uruguay kalah. Brasil kalah. Kowe iki paham bal-balan porak jane. Lho. Kok kalah kabeh? Lah sing menang sapa? Aneh kowe iki le. Mae. Uruguay kalah karo Prancis 0-2. Brasil kalah saka Belgia 1-2, Mae. Oh, Prancis kalah? Iya. Lah Zidane mbek Henry iki piye maine iki? Kuwi zaman kapan, Mak? Wis suwi, wis 10 tahun silam. Alah, sok tahu kowe le. Kiper Prancis Fabian Barthez to? Hah? Iya, tapi kuwi zaman biyen, saiki beda, Mae. Alah, ora mungkin. Bal-balan tetep padha. Bal siji direbutke wong 22. Wasite siji mlayu gawang anane loro. Mosok pemainnya beda to, Le? Mak Ratu ngeyel sejagat tok Mae iki. Aja ngomong ngono kowe, Le. Kowe rung lahir Mae wis entuk tanda tangane Ronaldinho, Robinho, Adire. Kapten Subasa. Aduh gaya. Bal-balan iki wis mendarah daging le ning jiwane Mae. Tim Brasil mak apal kabeh. Mosok iso kalah. Sejat sapa wae pemain Brasil. Ya kuwi mau. Sing mak sebutke. Alah ngarang ana Kapten Subasa ade rae buaran. Iya kuwi siji favorite. Apa? Mak seneng banget kuwi. Sopo? Gaya maine waduh gojekane le. Sopo mak sopo? Ya kuwi penyerang Brasil. Iya sopo. Ah sing digawe film kae lho. Iya jenenge sopo ja? Ah Sule. Pele, ora Sule.